Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ingkang tansah kula takdimi para alim, para ulama, para ibu nyai, wabil khusus wonten ngersaipun Bapak Kiai Samsudin ingkang tansah kita tenggo-tenggo minggah punika, ingkang dados atur fatmanipun antawis Maulidul Hasanah. Dumateng para sesepuh pinisepuh ingkang tansah kula mulyakaken, dumateng para rawuh ingkang tansah sinemba ing suka basuki pinisepuh sepindhan, sumangga kita ngunjungaken puja lan puji syukur dumateng ngersanipun dalem Allah sallallahu wa ta'ala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dhateng kita sedaya, khususipun arupi nikmat Islam, iman dan Islam, sehingga kita saged mengampal wonten menika majelis seperlu acara walimatul urais kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punika kemawon. Sholatu wassalamu salamullah mugi tansah katur katunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi waosan sholawat menika muga kita angsal syafaatipun benjing wonten yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para hadirin ingkang kinurmatan, wonten mriki kula ingkang kajibah amingkani muqasimul auqat badhe ngaturaken rerancen adicara ingkang badhe kalampah ing sawedal menika. Adicara ingkang sepindhan pambikaan, adicara kapindho waosan ayat suci Al-Qur'an, adicara kaping 3 atur pasrah calon manten prosesi akad nikah, adicara ingkang kaping gangsal nggih Maulidul Hasanah ingkang badhe dipun medal saking panjenengan Kiai Agus Mahdin, adicara pamungkas doa penutup. Mengaten kula wau rerancen ing adicara ingkang badhe lumampah wondene pambikaan menika kula suwun dumateng panjenengan Kiai Agus Mahdin wekdal lan panggenan kula sumanggaaken. Matur sembah nuwun kula aturaken mulya kanthi waosan surat Al-Fatihah kula wau saged andadosaken acara menika lancar wilujeng ngantos paripurna. Lumampah dicara selanjutipun ing waosan surat suci Al-Qur'an ingkang badhe kasalirani panjenengan Ustaz Abdurrahman dumateng panjenengan kanthi sedaya pakurmatan kasumanggaaken. Mugi waosan surat ayat suci kula wau saged paring manfaat dumateng kita sedaya, dadosaken tambahipun iman lan takwa kita. Amin amin ya rabbal alamin. Lumampah adicara ingkang kaping 3 inggih atur pasrah calon panganten dumateng Bapak Zainal Mufid dipun sumanggaaken. Matur suwun kula aturaken. Adicara selanjutipun atur panampi penganten ingkang badhe dipun selirani dening Bapak Izzuddin dumateng panjenengan kasumbaaken. Adicara ingkang kaping 1 inggih prosesi akad nikah wondene saat menika badhe kasimpin dening Bapak Penghulu dumateng panjenengan Bapak Penghulu kanthi sedaya kakurmatan kula sumanggaaken. Mengkanten prosesi akad nikah ingkang sampun kelampak, mugi-mugi andadosaken keluarga sakinah mawaddah warahmah dening panganten kekasih. Amin amin. Rurutan adicara ingkang angka gangsal inggih Maulidul Hasanah ingkang badhe dipun medal sabda dening panjenenganipun Al Karomah Bapak Kiai Samsudin
dumateng panjenengan wekdal miwah paseban kula sumanggahaken makaten saha semanten Maulidul Hasanah. Mugi-mugi manfaat dumateng kita sedaya, amin. Dumateng panjenengan Kyai Samsudin kula aturaken anungging panuwun. Para bapak, para ibu hadirin ingkang kinurmatan, adicara ingkang pamungkasipun inggih doa penutup ingkang badhe dipun slirani panjenengan Rama Kyai Abdul Riuf. Ananging saderengipun kula mingkani prantara acara wiwit angsal ngantos akhir masih kathah kelepatan lan kekirangan kirang